nenggone ning alas kok ya ketok ayu-ayu ngene. Alas-alas. Rupane abang-abang melu dolanan karo aku ya sek ya. Siap dong. Oke. Ngelipur Bapak Ibu para tamu undangan. Nggih leres. Sayangku, iki spesial katur dumateng tuan rumah Bapak Rasmidi. Karo Ibu sapa? Bu Rasmidi. Ya, paling gampang. Iya, pokoknya titi ngono lho ya. Iya, pokoknya Bu Rasmidi, Bapak Rasmidi sekeluarga pokoknya ini kene kabeh jengene. Nggih, sekang dalu sedaya kemawon, mugi-mugi sedaya tansah pinaring keselamatan. Amin. Bagas waras sedaya nggih, Bu nggih. Amin. Mugi-mugi sedaya pikantuk rezeki ingkang lumintu. Amin ya robbal alamin. Oke, sayangku. Ayo. Ayo nah iki. Lah ya oke, terus piye aku lek jawab? Tegane kowe karo aku. Lah kok ngono lho, Cin. Aku ku jane ra mentoloran karo sampean, Go. Kok isane tak bagi loro ngono. Aku kudune loro. Iya, siji ku nek kurangan dak sakake ya. Ngono. Siji nek kurangan sakake. Kudune loro iki. Iya. Kayak sembarang dengar loh, pokoknya saya seneng em, salah kanyam-kanyam gue ngono deh, sampean gue ngono dewe. Lo, Dino iki ora ngerti popi ya? Apa? Nah aku iki dadi, jangan kurang blewok lo ya. Lo siapa? Arum. Yo lo, aduh masya Allah. Ya awak gusti lo, iki mau lo keterak obian kondi lo. Gue kayak cawe dok kok yang rokok. Cawe dok kok ngerokok sepurane lali mak bodoni wong lo kok bodoni wong jari munggah bareng agak benak no diesel buat tinggal lo kue ki apa doa lo kue ki cawe dok kok benak no diesel lo aku iki wong sembarang kok kiwan di aku tunggu ya aku gak bisa lewes kadung ini kok aku tunggu ya dimpet iya dek nuwun sewu sing ajeng nyuwun foto kali kula sabar nggih. Sing ape njaluk foto lo sapa? Lho, wong-wong wis do muni nggo gambar Yasin muni ngono kok. Aja ngono lho, kok nggo gambar Yasin piye to? Lah wong digo gambar to lah sing mati ra ben urusane. Ngono. Wong mati kok mbok wedeni, kowe gelem umur dawa ngantek-entek wong. Sak madyane sing penting njaluk seger waras. Oh ngono, angin. Mas nyutinge kok kono aku agak prainan kok, Mas. Njaluk seger waras. Amin. Sak madyane umur sing barokah nderekno Pak Hadi. Ngoten, iki Pak panjenengan iki ya salah satu produksi Lombok. Waduh. Duwe gawe mulane aku mau jangan tak ubengi Lombok tok ae. Jebule boseku bos bakul Lombok. Lah ya bakul Lombok kok ya ora nggo iman Lombok. Ora nggo iman. Ora nggo iman Lombok itu gede-gede kancane iku mau lho. Niki tak urus iki. Lomboke gedhe-gedhe lah kancane. Sego iku mau rak cilik-cilik le. Mosok apa? Mosok aku ape muni wae yo ora. Lho anane ngono mergo apa nek maem ben penak. Ngono. Wah. Ah, seming ini kan dandan wedok lanang ae. Lho kok iso ngono piye? Wah, ngenek-ngenekan iki yo pirang ewunan ya. Lho kok pirang ewunan iku lho? Aku seneng tamune sak meniki kok melek kabeh ya Allah. Ngantuk, sing ngantuk siji nyai ning pojokan kono iku. Iko ora ngantuk trae ambek ngemiki. Ngono. Senengane kok. Pokoke ndongakno sing disunat dadi satriya Nuswantara sing pinunjul. Amin. Lan kerjasama dengan ketoprak sing wis kuncara. Heeh. Juwono ngidul sithik langsung teko Tanjung Sari Pak Mogol digolek iya. Amin. Sus, kerja bareng dengan syuting saking pundi Mas? Oh, saking griya nggih. Lho kok ora mbok. Eh, lah kok ora mbok dalen ning pertelon. Kowe ngingeti aku ada koyok roh grahana sajaan. Iya, lho nyuting atik anggere pas raiku nek diinggak enggokno diinggak enggok. Lah saking gumune kok tukang syutinge. Ngene iki aja mbok anggap Mas. Bar kita ora dadi mbok pangan mbek mendem ya enak. Lho kowe kok ya kalau dipangan wong mendem? Lah aku ya mbok wong kono nek ora mendem ya sadar kok. Sing penting ayo seneng-seneng. Nggih. Kali Pak Hadi sekeluarga, alhamdulillah aku ape salin gone saking jembare. Ono. Melebu kamar pisanan gulone tumpuk-tumpuk. Melebu kamar nomor loro berase tumpuk-tumpuk. Akhirnya salin ning gone kamar mandi ono gumbal celana ya tumpuk-tumpuk.
Lah wong ndek gawe ra kok berumba-umba. Iya, wis pokoke didongake. Nyanyi sing lagi ngehit. Apa? Apa nduk judule nduk? Judule. Judule apa nduk? Judule. Lho keku penyanyi tak tambah udan kok ra roh. Kok ra roh judul lagu. Mister Mendem. Oke. Okay. Yes. Oke. Okay. Kuwi sing lanang apa sing wedok? Lho aku sembarang. Bocah wedok wis kadung dandan wedok iki aja ngene terus. Iya mak ya ngene iki asam rang. Ya wong ngene kok rego iso dinyang. Lho, ketoprak iki mau dak sedina sewengi. Lah kowe kok mangkat mung sewengi? Aku ndak awan iki ngurusi PKK. Kowe iki? Iya. Ibu-ibu do purek ra gelem katokan. Lho, purek ra katokan kok sing ngurusi kuwe. Mergo acarane ulang tahun terus do nganggur rok. Oh, ngono. Oh, ayo Mas Mister Mendem sing nyanyi lanang sapa sepurane aku agek preinan lho, padane aja dhuwur-dhuwur. Mas sing urgent ti, Mas? Iko ning arep. Iko lho kok iso mataku ketutupan untu kok. Hei, ora ana untu kok teko mata. Eh, lah ndek mau ning jero kamare Pak Hadi ki mau aku dikeki pasangan. Walah, untu ku ngantek teko batuk klebak, klebak ngono. Saking dawane. Oh, Mister Mendem. Cius. Ayo, Mas. Hei. Kowe iki lho kok iso kaya nantang perkara ae. Lho kok iku urgent ta notal baku lombok kok ngenangene ditutuli kabeh ramune-mune. Mister Mendem berangkat. Asem. Wah. Wahyu, wahyu. Ayalah sholat. Kok ayalah sholat? Lha iki mah judule apa? Mister Mendem kok ayalah sholat. Oh, anu awakmu wae sing nembang, aku sing nyauri. Soale gorokanku iki mbah ono nekerane menawa. Ayo. Piro, Mas? Iya. Ayalah sholat. Aku wis kan. Iki sing bagian instruktur jogete sapa? Ngene-ngene digenti ah. Genti. Digenti. Lah kono ngene-ngene rada dalah aku rasane mobat mabek. Ngene. Lah kowe he kok terus ngono bentuke? Deseh iku lho. Piye iku mau? Iki mau bar dimik panjak dadi. Lho ora ana panjak sing di sing mik. Kalo sing kacamatanan. Wis tuwa iku. Ngawur ape wundu malah iki sing diuntar-untir.
Iku masane enggak padasan napa ya kok iso. Ah ya kok iki lho senengane kok ya ngono. Panjak-panjak kowe kok ya doyane lho. Alah wong saonone mak sepi kok. Sa, ayo bacet kene. Ya, Mas. Gene, gene ya, gene ya. Kowe nyoting cek ora dadi raniya gene ya. Gene, lu tenan tenan to mak. Piye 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 tenan piye? Kok kamerane ora rapi. Lah aku ning jero kamera kok dadi untu tok iku. Eh, tak kandhani, kowe aja ngenyek syutinge lho. Syuting iki terkenal apik kok e. Syuting konti, Bro? Oh, bocah. Syuting jebule kopo, Cae? Lah kowe nek ngomong ki ora gelem cedhak kok aduan. Syuting konti, Mas. Kurang cedhak ngene iku. Oh, ngawur. Wis, syuting Sardi. Kowe jajal cedhak neh. Syutingnya saking pundi? Alhamdulillah. Semarang. Masane aku bintu dibodoni. Semarang. Semarang. Kok pertelon ngujurane? Apa mara Tuban ning dicah. Asam aku ora roh apa piye. Teko pertelone bingung nek Semarang. Dadi iki tanggamu dhewe. Iso muni Semarang iki paling jare. Ayo, ayo Mas tarik meneh Mas aku. Pira Mas. Ama angkel aku. Mas ayo. Iya iya. Wong nek kebelet kudu kok ngene iki lho. Ora ndang dipenyet-penyet. Yen wis marang. Doa aku Sam, iki mau sing nyawer 100 iki mau sapa? Iki putrane Pak Suwito. Oh, iya. No. Sok tanggal 5 Desember iki aku yo main ning kene meneh tapi acarane tayuban. Oh, lho melok tayuban bareng. Eh, sindire iki Mbarsih, Citra Larastini aku.
nek uncane. Nah, sindir iki aku oh, no. Sesuk iya. Kok yang nyindir ning kene? Aku bagian ikomat. Kok iya melok sindir no. Iso. Ono-ono ae. Aku sampean ape nyanyi tenggar. Nyanyi tenggar iso? Eh ya iso. Lagune sing koyo piye? Allahumma barik lana. Hei, iku donga apa dadal Allahumma barik lana? Kan doa sebelum makan. Lah pe nembang nek ora mangan mati. Eh ngono. Lah kowe mau teko kene wis maem apa durung? Alhamdulillah aku mau diparingi maem masyaallah. Nggih. Ora kurang ngantek luah-luweh ya. Iku mau tak buntel sesuk tak gawe kerupuk gendar. Lho kowe iki ya mentok kan buntel barang. Gene wong usum e. Lah nek kok ditane 2 taun merongos. Karake diku meneh. Lho, diku meneh digawe apa? Ya digawe sego ranggi karek kae. Oh ngono. Alhamdulillah wah usum corona 2 taun iki wis mulai sehat. Amin. Ayo do sadar vaksin. Amin. Sira Mas. Ora, aku sakit iki mau kok jenengan iku dulur dhewe kok ya nyawer lho Mas. Tulung akan kancane jap sisan. Lho jare dulur dhewe mbok lakna pengen nyawer lho kancane kok mbok jak. Dijak melekan. Eh ngono, mangsaku nek kok nyawer sisan. Ora. Anu JFA nuwun sewu pendarat salah siji mriki soale pitik iki mau dibeleh malah ning kene iki mon. Mas. Tulung cekel Mas. Kowe iki kok ya awas nek pitik ning kene kok ya. Sesore wong papat nguber ape disoto malah ndoprok ning kene kok. Oh iya sakno kok ya. Ah pitikku cara iso aman aku aman aku. Lah liyane? Liyane wis entek disuwiri. Sida saiki? Sida. Yen wis mati. Mbak Yayu. Dengan kok ora Yayu Aku Yayu. Oh, ngono Mbak Yayu. Oke. Yayu li Yayu Lilawati. Yayu Lilawati kowe iki lho kok iso. Sing asli jenengku Darso. Ketoke cah iki kok ape kendel karo kowe Mas Jolang, jajal. Iki lho. Kon rene cah iki. Eh. L bocah semene ke sehat kabeh kowe kok ketoke masuk angin klambim. Klambim caplok tak keroki. Eh, lho ning kene kok mbok caplok-caplok klambim. Yo ngono. Matur suwun. Pokoke ketemu meneh iki. Sesuk Wayu Manggolek ki mau wis dirasani wong ning kono. Dirasani piye Mas? Insyaallah ra nadar ra kaon nek sesuk panene kasil ape nanggep Wayu Manggolek. Amin. Ning ana jolange apa ora? Engko nek masalah iku soal e kan regane dhewe. Oh ngono. Iki mau sing ditakokno ora aku. Oh ngono. Dadi nek cocokan rego jare pesek kowe ape gambyong. Eh, pesek senengane kondo-kondo sa. Mangkel. Aku mau dirasani bapake sing ning kono. Dirasani piye? Ya iku sing klambine kuning iku sing dadi Andin ya iku. Ya Allah Gusti. Kowe iki dadi Andin. Eh, ra percaya jal TV sing disamber mbledhek kae setel kok rupane ra koyo aku. Lah terus nek adine ngene iki rupane, Mas Ale terus ndi? Yo golekno sing almarhum. Iki kok mantelno wong senengane kok. Oke. Mulutno kok kene. Ayo rene nyanyi, rene nyanyi. Ono. Rene nyanyi. Ora pure. Tak wek-wek sisan. Kowe iki omongan aja ngono. Lali lali. Sampe edok iki ya sing alus. Lali lali anger suwir ngene iki lho. Tak uwek-uwek. Ngono ya. Ayo jajal kene nyeklimik omongan karo Mas Jolang. Ayo omongan. Kowe ngene iki kudu bersyukur ketoprak payu meneh 2 taun kowe dadi PK lho. Nek aku PK-ne terus
Lho apa? PK iki Mas Samuel. Apa? Pekerja keras. Pekerja keras. Dadi wong wedok iku tidak hanya bertumpang dagu untuk menerima hasil dari suami. Wong wedok kudu cacut tali wondo keluarga ben cukup melu nyambut gawe. Ila temok lunyu. Lho aku iki wis nampani panjer kok. Elanya. Iki kape nyanyi tapi tak gua. Gandeng ampung sira karo-karuan. Lah kowe iki ya padha ae penyanyi kok ngleyang-leyang kaya layang pedhot ngene. Wong kiku wis apa-apa tak turuti, untu njaluk digawe bendrat ya tak bendrati. Wong Mbak Yum tak bendrati ngantek saiki malah rawani metu rong dina rasikatan Lombok tomat tuku yo kabeh. Angger turu malah kaya pot gemletak. Sa ben lu kiki kena apa? Alah mesti nelek cah iki mang kena uang kok iso iso malah iki ning dalem padi malah ora karu-karuan semangke iki mau mangan apa iso wong bocah anggere mergawe sithik kok nelek. Heh mbuak iki aja ning ngarep. Heh, buat neng guri. Neng guri wes bekletam. Bocah kok, iki mau mangan apa kok ambune aki tok iki. Neng, ape gulang-gulang, dia ingin jaluk sepatu, jaluk laptop, lu saiki kok malah jaluk dipateni. Kok malah jaluk, halah. Kowe iki aja ngono. Iki kok iso. Piye? Lah aku iki sing gula mentah bocah nom-nom iki ben tambah pinter maraga. Lah kok malah ayo rene. Ayo rene. Rene iki ape tak jak latihan nyanyi ora latihan nider. Nek aku kok mangkel kuwi aku. Alah malah ning son kabeh. Ambune ra karu-karu. Kok diresiki emoh malah ning kene kabeh. Ini malah ya CM juk banyu alah-alah malah ledrek mare-mare kok cah. Kowe iki apa doae? Wong wis tak andani, engko nek ape ngemban makme aja akeh-akeh. Lho mangan iku malah kan di blender terus disok nganggo sekop. Ya mangkelno wong. Liyane. Ana mengguri. Liyane. Heh liyane. Pojokan kono sing kono. Ha iki. Ya iki. Pojok kono. Kowe tak sawang kadoan kok kaya tower. Lu bocah ayu ning ngono kok. Piyayine gedhe dhuwur nggawa sinyal dhewe. Oke. Ayo. Sinten asmane Cahayu? Eka, menyok. Menyok. Ya Allah. Piye Mas? Madhep rono. Oh. Eh ya, piye yuk? Aku kok mbok undang Kang mripate lara ta iki. Eh, mari kon mburi iki ketoke wayu ngono bareng ngisor ya. Lho kene yo, wong sing dinggo yo paling ning ngisor kuwi. Ana sing ganjel sithik ya apa? Ganjel sithik iki setagenku kedawan. Asem ta iki. Tekan iki yo padha ae wis ditaleni mlebu neh. Ayo nyanyi. Diaturi ibu-ibu sing saking DP, sing saking DPR niki nyuwun lagu napa? Dapur lho dapur. Dapur. Nyuwun lagu napa? Lagu apa, Nduk? Kok piyayine lagu napa, Bu? Ini lagu apa iki? Piye-piye, Mas? Melet. Oh, lagu napa, Ibu? Napa, Bu? Ah, sitoke malah ngeri. Piye? Lagu napa, Bu? Iki piye, jajal? Aku ra bingung nek ngladeni lagu apa kuwi. Saiki ning gone kene usum lagu ngene. Ya wis. Ayo sing penting penak lagi ngehit. Diaturi khusus kanggo sing hitan. Yo. Hitan nggih. Setia untuk selamanya ya, Mas. Wow, it's okay, don't worry, forever and ever ya. Apa iku artine? Pokoke aja udut cah wedok iku ra ilok. Yo. Ayo, Mr. Parcel. Mister sing urgent kae nek Jakarta kae Bung Marvel nek iki parcel. Oh bocahe kaya apel ngono kok. Mister Parcel is okay are speaking English? Oh no smoking. Ketoke sing mlayer lah ya bento. Ora gur sing mlayer tok nek iku ah. Iya. Sing ngendang barang padha ae. Tenan. Ayo Mas, apa judule mau? Setia untuk selamanya. Oke, setia always. Always.
Lho. Kowe dek roh aku koyok do maca kulhu iki gene. Rajat. Eh sepurane lho Mas, sabar sabar sing njaluk foto sabar ora usah jongkok-jongkroan. Iki tah nom-nom aturane angel. Pak Hansi iki lho angel aturane. Sabar. Apa njuk foto aku nganti jongkok-jongkroan. Eh sing siji iki lho, atek saurane tek nyeleneh. Muni piye? Susu nem dandani. Iya ya. Kok gede sih saya menceng ngono lho. Mbah Bro. Lho sing nguri, sing kuning jare bar ngedos. Eh, lah nek kowe penasaran susuku gowo. Mangkel aku. Ayo, guys. Aku tuh bingung kan. Bergabung dengan artis Indonesia. Dikasih jalan. Oh. Tahta dan rembulan tersenyum manjang. Di saat malam ini kau dan aku. Hayalah sola. Kita berbagi cerita bersenandung tawa dan canda. Hayalah sola. Janji setia, janji cinta. Hayalah sola. Sanggaan lagu satu dalam cinta semoga selalu sami-sami Mbak Irul adalah siapa? Mbak siapa mau?
Mbak Ika, Mbak Ika iki asli saking Sulawesi. Sulawesi. Tapi sekarang sudah bisa bahasa Jawa ya? Sudah. Ya, di Jawa Tengah sudah berapa pendak itu? Maksudnya iki sudah berapa tahun? Oh, gitu. Belum saya jawab. Belum toh, kok ketoke mak rusak. Ayo dijawab, weh. Kok payah kok? Itu asli dari Sulawesi, tapi sekarang sudah bisa bahasa Jawa. Oh, ngono. Nah, terus? Dan sekarang bergabung dengan Mayu Manggolo, semakin it's okay always. Always sih ngerti ora? Ora ngerti. Apa leh, Bro? Loh, lah kowe iki nakoki aku, berbarane koyo ora roh dhewe. Tukang syuting iki oh, apa-apa ngerti. Masa? Always di kuburan. Kurang ajar. Berarti kowe ora orang ngerti artine always. Always iku selamanya. Oke. Okay. Okay. Oh, no. Yo Mas aja jongkrok-jongkrokan, njaluk foto sabar. Ose. Iki lho Mas Mbak Yayu iki lho apa Mas? Beda dari cinta. Mangkel darji nyawer yo ngono. Lho kowe wis kenal iku? Canjuran. Canjuran, darji. Darji. Kancamu berarti? Ya apa anake Moh iki lho. Oh. Lah Moh iku sapa? Moh bojone Sukini ya apa Gusti. Kok iso mbok tagihno ae. Lah iya. Lagune Bidadari. Iki ya. Siapa namanya? Ya Allah, cah wedok jenenge kok Amir. Oh Amel, ya Allah Amel. Kowe kok iso hamil iki piye? Kok iso? Piye mau lem tak kok? Lah kok hamil kene? Ora hamil iki. Oh Amel jenenge. Lagunya apa cantik? Bidadari. Kowe kok jendelokno untuku? Dadi malah untuku ora karo-karo. Apa judulnya? Bidadari Cina. Oh, iki mbarno ae, mbarno nah, ngene iki. Ora sah mbok openi. Bocah iki jep prawan lho. Eh percaya ndelok, percaya. Prawan karo rondo iki genah ketaranane. Ketaranane piye? Lah anggere mbok jak nyemplung banyu kan abene wis beda-beda. Lah nek prawan abene piye? Lep. Lah nek iku rondo. Lulululup. Mangkel aku aja bedheki ngono. Lah kowe iki ya padha lah aku iki ra mudeng. Kowe kok ana-ana ae kok ana ketarane ne prawan karo londok ronda. Nek prawan piye, Mang? Lep. Lah nek ronda? Lulup. Lah nek dhe bojo piye? Lulup. Kok lulup? Ya awak aja takoki ngono ah. Ora tak takoki wis, kon maju nyanyi. Sik sendok. Giatle ra karuwani. Piye-piye ana apane iki jajal ndelok? Rong taun ra payu nganti nggo omah curut. Lho alah, ya Allah, kowe pinjal. Oh. Sing muni ngono sapa tak ACC pokoke. Kurang ajar wong dikok to makon ngethok sandase. Kurane bro, iku mau jangan dimasukkan ke syuting kan bocah tak tolak. Ket mau be aku, yuk neng syutingan mah, yuk neng telonan aku ya mah. Kowe iki lho neng telonan bareng. Ha nek menawa dijak nyoroti. Ayo guys, bidadari cinta ya. Bidadari cinta ndak? Oke. Okay. Okay. Dicoba bersama Bung Parsel. Ya, ke. Darji tak puter ya, Ji. Ya. Iya. Ya. Kanca madrasah. Oh, iku. Iya. Bocahku nek madrasah wundu terus saya sama. Kan kae kentutan kae. Ayo, Mas. Yo. Ini urung mulai kok dinteni lesing. Kata ada Allah, ku telah dipertemukan kekasih baik hati seperti
jiwa raga ku untukmu. Sampai hanya menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Biasa ya Allah, lagu ini baru ngetren dan ngehit loh Mae. Kalau tidak di sini di Banjarmasin, Samarinda, Lampung, pasti lagu ini keluar. Iya, oke. Apalagi dengan diiringi apa Mas? Sakit Rindu, nggih. Ya Allah, asmane itu Mas Iksan. Mas sinten? Mas Iksan. Mas Iksan. Kepala sekolah SD Satu Negeri. Oh, negeri mana? Negeri ke atas angin. Wonten Sakit Rindu pamundutan. Mas Iksan thank you lo ya ya. Mas kancane sing urung nek menawa lali ayo dicari. Sakit Rindu. Saiki sapa, Mak? Iki nomor loro pesek. Nah, Sakit Rindu. Wah. Iki nek mbok nggone baby doll iso kaya iwak lele iki. Lha kok iso ngono? Ah piyayine lemes gandes kewes. Ngono. Aku cara ndi bojo ngene. Piye, Mas? Tak pateni. Ya. Tak pateni rasa susahe ben karek rasa senenge. Oh, ngono. Iya, iya, iya. Monggo langsung Sakit Rindu. Mas Sakit Rindu, coba nganggo kunci sepira, Mas? Kuncine sepira? Wedok kok so. Coba. Luweh becek jek sak pira. Ya Allah, dhuwurna sithik. Nadane Mas, ya iki ya tekan iki goblok. Nadane dhuwurna sithik, nek mau keden. Coba dhuwurna sithik. Sing pertama lho, pas, sing mau lho, pas. Anten kok iso gemes aku. Halah, kayak mesti iri lah nek cacape njaluk foto mbek aku. Iya. San. Iso ngono lho carane ngono piye lah ya ya. Susuku iki nek ora tak rawat wong nglumpuk teko citok. Loh, susu kok nglumpuk teko citok mbok sampeno ngono ah. Oh, lah iki nek dienggo goyang iso mluyam blayu. Wah, sudah. Wong iki mau tak pepe awor sumur do digedhak-gedhokno wong ae. Wah, ya Allah. Pokoke barokah ning daleme Mas Hadi. Nggih. Muga-muga rezekine ora rokak ning malah kebak. Amin. Mbak Hadi, pokoke karo Bu Hadi sehat seger waras lumuntur padha sing merawuh kabeh. Nggih. Sakit Rindu, Mas. Iku di versi Cina ya. Oke. Iki ya. Tapi saurunge Sakit Rindu kondang, Mas, ditayubke iki mau urung ana tayub ya. Ayo tayubke. 10-8 rong meter. Kok rong meter men? Nek menawa ape nggo emper. Wes aku manut tek tayub tek langgam. Terus. Oke, tulung sing kendang iku sapa kok ketoke? Pak Badrus. Iya. Iku marak kendange tak kira nganggo remote jebule ana wonge. Kendange gore. Iki ya kan gore remote ora iki. Iya. Iya, Mbak. Manut bariki Sakit Rindu siap. Mas sabar ya Mas ya, iki soal permintaannya urup urut. Yuhu. Urut. Ayo Pak sembarang. Yuhu.
Bu Sahayu tak tunggu-tunggu meraliombong seliramu. Suarane kok iso kayane jero genuk iki sapa? Meduk rino wengi dadi impenku. Wani sumpah apa jalukmu Sahayu jenggu yang kuju. Mas Rizki matur nuwun. Nggih, jenengan. Kebacut alias kacun tak ke sawang tak ke kampung.
Riki mau duet karo Mas Rizky dalam Riki wae. Makasih Mas ya. Iki wis wisuda saka Universitas ISI. ISI oke. Okay. Mengambil jurusan. Jurusan apa, Mbak Yayu? Yo jurusan sak senenge ndek jurusan. Kira-kira sak jurusan karo kowe ora? Karawitan. Eh sapa meneh? Ya? Eh Mas iki sing ndek mau nge-add Facebookku. Papa. Banyu langit. Kok malah kupingku mbok idoni. Mbok diapakno? Abrek set ngono. Banyu langit. Banyu langit iki mau lintang ati. Lintang ati Banyu langit matur suwun Mas Edo. Mm-mm. Iku mau asmane Mas Edo. Mas Edo. Lagi kelas 6, Nduk. Eh, lu semono gedene iku kelas 6. Cae goblok ya. Oh, iki iso. Kowe kok rorae lho. Aku kenal kabeh murid kene iki. Oh, lho berarti kowe nek mbiyen tau ning kene. Iya. Kowe kok kenal murid kene kabeh iki ceritane piye? Aku mbiyen bakul sosis. Lho rumangsaku guru SD kene. Ora ya mremong. Oh, no. Terus aku ngaleh alhamdulillah saiki aku wis duwe omah. Wis duwe omah. Omahmu ning ndi? Masake gak ngerti saka cor-coran papat iku. Ndi lah. Ngisore tertek sadang iku lho. Kowe iki kok iku jenenge ngisor tertek. Ha iya tapi ra ono sokone. Ngono. Apa? Iki piye, Cak? Lintang ati, pamundutan iki lho cacilik sing nyanyi Lola iki. Iya iya lintang ati. Iki piye, Cak? Aku kok reser-resen iki. Lho iki kene ngopo kok memeti kaya pitik apik to? Aku reser-resen. Carane mari diapakno? Ya ditaleni. Sing ditaleni apane? Aku lho pinter. Kok bener taleni gulune. Ayo Mas, Lola. Soalnya aku iki kowe esuk ape ndang langsung ning Jakarta, Mas. Syuting ning kono. Mas syuting, nerusno sing iku lho syuting Islamiyah lah. Apa? Patroli-patroli. Hei, patroli. Kowe iki lho kok iso. Ape syuting religi aku. Syuting religi. Sinetron religi. Sinetron religi. Anu judule apa? Sing nggone iku lho sing kena azab iku lho. Oh, azab ilahi. Kowe pemeran utamane. Eh iya. Sing mati terus dipendem iku. Iya, iku rekoso lho. Lho kok ceblok kok bendoso ndase kena kadah. Ayo lah. Ming peran bae kok mak ora apa-apa peran kok ya. Iki lho musisi poenak sing kono poenak. Lho sing ana sitok iki lho cah sing kaose putih kok malah dolanan lampu ceklek. Lho iku tukang lampu lighting. Ngono ku nek anake sing demek rayu kok nek pedhot lho. Nek ndeke kok malah ket mau ngenang ngene. Kok anake sapa ndekne kuwi jejo karo ndek anak. Aduh cung perbanyak maca kulhu ya. Sakmono. Sakmono kok jek Joko. Lho kandhane kok ora percaya. Takoki nek ora percaya. Mas jenengan tese Joko. Oh, sampean mboten sah jawab iki tak terawang kok adon aku wis paham. Joko ora? Nek nasibe iki cah iki wis aku roh iki tak terawang kok kene. Nasibe piye? Ketoke nasibe kok keblokir iki. Kok gemes aku. Ayo. Aku akhir ngemban iki aku bingung ku perkara ngidu. Ngidu lah nek ngidu wong-wong biasane metu aku malah menjero ya. Lah ketandok untu iki lho. Kowe iki lho senengane kok ana-ana ae. Lintange ati ya sayang. Nggih. Iki Teh Ayu sapa jenenge sapa? Aku Isen lho. Jenenge sapa? Indah. Indah. Ya Allah Indah ya Allah. Indah ya Allah. Indah ya wonge wis ayu jenenge ya Indah. Aku roh jenenge iki sing asli aku roh. La. Sapa yo? Ndik mau aku ning omahe Muni Indah Pak Lera mudeng adek. Sopek Sarti ngono. Digenti Indah. Mangkel aku. Wong ya jeneng asline lho Sarti yo Sarti nek Indah. Saiki ning Facebook bareng yo jenenge digenta-genti. Sumiati yo digenti Mia. Alah. Regetno. Iya Mas, Indah lintange ati. Jus, iku sing melodi nggo nemuni ta ora? Hayuh lho. Ke mau kok mok kukar, kukur bloko. Kacek 20 gremeng gandul. Ayo Mas. Nek ora iso ngorjen pancal. Fo
For you my friend is the best. Lintang Nyati. Yo kandhani kok malah ndelik. Ayo. Kowe iku bar lapo? Oh ya.
Lho kowe iki lha apa? Ya ampun, ya yuk kowe mendem yuk. Litangi ati sampun. Permintaan dari Bapak Gun Banyu Langit. Banyu Langit yeah. Terus ngono banyu ngombe ya sembarang lah. Pokoke banyu-banyunan. Ibu-ibu sembah nuwun rawuhipun kalih sing teng mriku nggih sembah nuwun. Pak Hadi teng pundi niki Pak Hadi? Teng pundi Pak? Ngersake napa Pak iki khusus lho mergo panjenengan. Oke. Bapak ngersake napa Bapak? Pak. Pak. Kaki lho kok get-geti wong antuk. Ana menawa piyayine iki kesayah ra ya tak kek ya dia lagu to. Banyu Langit pamundutane. Pojokan kana Mbak Ita sing durung nyanyi. Eh iya iki ta. Sing kepoyoh mau. Nek kowe jare moh ora iso nyanyi. Ya wis aku tak lunga sik kowe nyanyi. Kok timbangane kowe nelek neh. Lah kowe apa lunga ning ndi? Ya sing adoh. Kalau kamu memang kalau kamu memang tidak suka dengan kehadiranku, biarlah aku pergi. Suara ang suara. Kowe iki apa lho? Yo kok nada. Oh ngono. Suara suara adan, suara adan. Suara angin, angin sing ngeri duati. Ayalah salat. Nggih, Banyu Langit monggo, yeah. Mbak Ita, silakan. Yuk. Ayo ta. Sayangku. Versi iki aran semene Mas Yo. Nanti kapan saat yang kami
apa? Bonus? Ora. Lha apa? Iki engko nek awake dhewe kesuwen seneng-seneng, soal iki julang ya isih dinteni wong sing padha rawuh. Julang kok nek ora ndang metu, engko malah ra karu-karuan. Ayo ayo do ning ndi ngono lho kesel. Nah ning ndi kok iso? Kesel jarian. Ngene, diaturi bonus sak lagu. Iya. Iki engko kowe melu aku mulai ning desa. Iya iya iya. Aku iki wong Cinta di Mato. Heeh, cinta di Mato. Cinta di Mato. Iki anu, soalnya kok nek aku nek bali ning desa nek ora tak tutke aku gak ya diamu. Lah iya lah kowe mau pamitin ning Sendang karo bapak rak karo kowe. Iya, sing nyuwun lewo kok diaturi nek pas julang metu wae. Oh ngono, wonten pamundutan lewong mau. Iki Cinta di Mato. Cinta di Mato, semangga Mas. Albume Cak Diken, Mas. Cak Diken malah Cak Lontong. iki sapa iki ya Mas sing duwe pabrik gula pasir. Oh ngono. Apa Mas? Lewong. Nggih. Mamah duwee engko musola. Liwong sik apa Cinta di Mato sik. Liwong dienggo ol artis soalnya oh, kondang ning gone Karang Pradesan ya Mayo. Ah, melu bali mulih aku. Purwo dadi kutone. Sing dadi. Aja lali ngendika dawuhe. Oh, ngono. Yuk, monggo Cinta di Mato. Syutinge mijek muni, Mas. Oh iya wis ya, wis. Kok dikenak-kenekno nemen batune entek. Seneng ya. Aku. Iki Mas iki. Bakul dondong. Lho kok kenal ae kowe bakul dondong? Kenal ndelok modele genah kaya entung. Tapi panjenengane iki duwike wo. Duwike iki. Rapatiyo. Jare wo kok rapatiyo. Sing penting seger waras. Oh ngono amin. Special for you my friend is the best. Lewung it's okay. Cinta di Mato sik akeh liwung. Ya wis lah engko ngantek subuh. Monggo Mas. Iki aku golek karyawan sing benakno susu iki. Aja iku keras wonge. Spesial buat kasihku, cintaku sayang. Oh, garis urip kudu bisa aku lan tresnamu raga turutan nanging temaing bojo raga laksana apa kari seure kudu bisa
Nak, ayo iki lewung minangka pungkasan kok soal awake dhewe ndang ora ning Karang Pradesan. Oh ngono, bersama al artis monggo wonten lewung. Jaranan Mas. Mas. Ya, Mas. Pesek maju Mbak Eka semuanya yuk. Ayo al artis kabeh. Kowe bali apa ora? Tak kandhani.